gimana Mas Alvin? Kok ceritanya kok berpenampilan seperti ini gimana? Infonya gimana? Coba ceritakan kepada kita. Piye? Konten Gus iki, Gus. Wong konten. Pundi kamerane jenengan? Ora gadah urung tuku, Gus, mau, Gus. Dalem? Belum tumbas. Oh, niku ora pengap lho, Mas. Pengap, Gus. Pengap. Nggih. Ya demi gen diceluk kuwi. Nggih. Ya Allah, wis ra apa-apa. Niki nek nyemuni le apa nek sampean dhewe? Tane bose, Gus, niki bose. Oh, sing ngongkon bose. Nggih. Wis wae mancing golek dhuwit, tak pacaki manut ngono. Nggih. Alhamdulillah. Sakjane kula lanjut pengawasan kedap cobi piye biasane aku iki. Biasane takok omahe adoh. Ki wong kene kabeh iki sing ngarep. Medhiyo nek wonten. Boy iki sik Batman iki lho. Ultraman. Sik to iki ora sumo iwang keplepeken ya. Pak Peces, Lah ngeten iki lho Mbak Yai. Iki termasuk santri kula anyar niki lho, Peces gondrong. Nah niki tatunan bek ngoten niku. Latu-latune nggih ditato ya ini. Lho, nguyu neh. Berdiri ya. Gak bisa bicara kalau gitu. Bisa ya? Tidak, Gus. Oh, bisa. Oke. Okay. Lho kok ya sarungan? Gus. Oh, Ultraman san. Ultraman ya iki. Kamu namanya siapa, Mas? Alvin, Gus. Rumahnya? Kalidawir Joho. Kalidawir Joho. Joho, berarti sini. Gimana Mas Alvin? Kok ceritanya kok berpenampilan seperti ini gimana? Infonya gimana? Coba ceritakan kepada kita. Piye? Konten Gus iki, Gus. Wong konten. Pundi kamerane jenengan? Ora gadah urung tuku, Gus, mau, Gus. Dalem? Belum tumbas. Oh, niku ora pengap lho, Mas. Pengap, Gus. Pengap? Nggih. Ya demi gen diceluk kuwi. Nggih. Ya Allah, wis ra apa-apa. Niki nek nyemuni le apa nek sampean dhewe? Tane bose, Gus, niki bose. Oh, sing ngongkon bose. Nggih. Wis wae mancing golek dhuwit, tak pacaki manut ngono. Nggih, golek pasien sunat, Gus, niki. Dalem? Golek pasien sunat. Golek pasien sunat. Pasien sunat? Nggih. Apa mantri bosmu? Mantri niki lho, kok. Oh, spesialis lato-lato. Nggih, nggih, Pak. Pak mantri wis wedi karo mantri daripada edhe sunati ngepok. Nganu Mas, jenengan Alvin melok pengajian saya sudah lama? Sudah. Bisa niki-niki, Gus. Mantri anyar. Oh, cek pertama iki. Nggih. Oh, siap. Tapi kok yo manut kon macak ngono iki nyambok kok manut. Ya wis. Oh, oke. Wes ditakoni kesuwen kok, tapi Superman iki. Lah pengap lho, Gus, niki. Pengap. Ya wis njajal selawatan sik sing iso apa entuk sangu kome Pak Abdullah Husnu. Napa ta Gus mboten saged ya. Selawatan ra iso? Mboten apal, Gus. Grogi niki njenengan. Adzan ra iso adzan. Aja kesuwen selak wengi ganti liyane. Apa Gus mboten saged, Gus? Ya wis, push up apa ping 5, tak sangoni 300.000. Ya push up. Push up. Push up sih. 1 2 3 4 5. Wis. Push up ping 5 ya 300 ya to. TNI ya dhewe. Ultraman kok dhewe. Ultraman Gus niku. Pun, perak to fisike. Enak, Gus. Oke, sangoni 300.000. Dungakno apa iki toko alat tulis sumber ilmu dungakno sing apik sik apa entang. Semoga toko sumber ilmu ini makin lancar makin besar. Amin. Terus mudah rezekinya. Lancar usahanya. Wes ngono ae nya. Dang mikir dibuahne sapa kae. Matur suwun, Gus.